Cak, wes aku tuku iki tok pira? Nggih, kali doso. Jabang bayi sakmene lho, 5.000. Yo, gak oleh Mbak sampe nandur dhewe lek 5.000. Kak, pokoknya 5.000 tak gawe iki ate tak eseng-eseng, menene kate tak bobor terus tak jangan asem. 5.000 Cak yo. Ora oleh, Mbak. Cok ra oleh ae. Duite Cak. Aku kasih tuku sak buwentel ngene. Lah mumpung ngono Sri iki. Kira ngene iki, Mang. 5.000. Gendeng lek Lah wong biasa iki 20.000 sakmene sampean paling kenyang yo. Ora lah lapo dikek Lho Cak, aja gelem Cak. Lho ya Allah, iki ngene iki dosa sampean iki ngregan-ngregani dhewe. Cekno gak dadi daging. Lho, kon niku mewah-mewah. Mak, balik no, Mak. Kon niku wis tak bayar wonge kok. Wah, Mantap sak binikean hari. awo Cak, sakmene iki wae lak 20 yo. Iya. Sama sing sabar nek menghadapi wong koyo ngene iku. 20 di bayar 5.000 wae. Ya Ini Allah. wonge medit. Nah iya jadi nemen Cak iku terkenal sak kampung padahal jare suge tapi mau wedit. Jangan wong gak nemen-nemu pitik sapi lah. Sabar ya Cak yo. Nggih. Saya aku tak milih. Oh, tuh endi wong kula entahlah. Kangkung sampe korat kabeh. Duh. Rena ndi sampean? Ya Allah, kon tutuk endi? Iku mari milih blonjoan wis mari wis tak lebokno omah iki. Ya Allah jenenge maknar iku. Lah aku sak ngomong maknar iku lho. Tutuk endi sak bentel ngene lho kangkung. Lah iya blonjo dik wong iku. Lah selek sak bentel biasa lah 20.000 sih. Ngomotot moro digowondol dik. Gak 5.000 sak bentel kok ngono kae. Ya iya meneng ae ta. Nandur dhewe po Sri. Lah iya jan ngomong iku. Jan nemu pitik capilan. Lah dodol lek ya kepingin oleh bathi ya. Iya, lah iku lambekan sak bentel gawe apa paling sak kilo sak minggu. Cekno cek ndelidir silite mangan kangkung terus. Di dalam kulkas ya kuning ta doan. Bojan gak nemen pitik capilan ramen yo. Lah iya ngono sampean kandhani bolo aku ae percaya mbek aku ae. Iya lah aku saken wong lek melasang aku gak legoan. Ayo nang sampean mik saiki. Iya ayo. Aku mangan bebek. Aduh.